Kupuk iku sing digawe saka tau tak leren aduh tresno ana iku bekas para
Sowan malih Bu. Caos panglipur dhumateng Sagung para rawuh. Lagune manut sak geduke penemune heeh. Pokoke ora ngarani dadak nganggo srana. Ora. Nggih Bu, nggih Bu Kamti nggih. Saiki nek ngaran-ngaran iki sranane abot ya Bu ya. Pokoke iki wonten pamundutan Mas. Oh nggih, napa Bu? Lagunipun Kitir Weh, ngono ya. Ya Bu ana pamundutan mayar. Wis diwehi dalan pokoke. Sing penting ora kena celat lek kono Bu Kamti mana. Kitir ya kitir.
sudah dikasih. Kitir Sumiler rampung Kitir ya Bu. Sumiler. Oh iki Bu Kamti iki Jawa. Oh bende kowe kon leren dik. Kowe mesake pangerten karo kowe ket mawan ra mulih to. Saiki kon leren sik ngono. Jodoh to. Kowe wis gawe kakak kene urung dik. Ya, sing Jawa-Jawa. Sido piye sido bendeta apa karo nganggo mburi? Piye? Lah nek tindang iki ora sido leren kowe dik ya. Karo Bayu.
Mas. Woi. Yuk.